Sudah Mbak Lisa ora harus langsung. Sugeng macane yen mbok bakang kok ingkang minulya. Piye Mbak Lisa? Nggih pengestunipun. Radi lumayan ya rada geser tapi piye ya nek wis sowan wonten panggenanipun Mbah Rasim niku saking mangkat niku bahagia yen niku lho. Harga hawane niku happy bahagia. Bahagia. Iya. Bahagia jadi jalane bahagia. Aku sebatas saka ning dalan iki. Oh. Iki kira-kira ana apa meneh ning omahe Mbah Rasim iki sing anyar apa ya kira-kira apa. Kowe mau seneng ngene Mbah Rasim? Aku langsung saka pinggir, tak melipir, tak delok apa sing anyar, set langsung melebet ngek wonten Mbah Rasim wonten ngajengan mriku. Wonten pundi? Berarti wonten pundi? Ngajengan, wonten ngajengan. Ngajengan. Bisa ngajengan itu ngawur. Ngajeng kori. Ngajengan. Kori ukir-ukiran itu. Itu namanya gebyok, sah. Gebyok. Gebyok yang sangat indah sekali, boh kira regane kuwi aku yo pengen. Langsung bulan nuwun hormat yo. Hormat Mbah Rasim. Ayo no, melebu. Lebu ya. Langsung lebu ning omahe. Piye setelah masuk di rumahnya Mbah Rasim? Piye sah? Jajan kursine Pak Kangko. Lagi tak set kene iki, aku mego sithik saka kene wis bablas tekan Yojo. Saking lunyune. Anu mriku ya sah. Luar biasa aku dunia Pak Kangko porsinya tuh kayak gitu, yang banyak kayak gitu. Jadi mau dayah tamu-tamu sirku ya ngono, sirku kaya jati kayaknya. Gonku ki enake kayu maoni. Dadi luar biasa. Tadi juga wah nek butuh kayu ngomong ke Pak Kangko lah kok langsung Mbah Rasim kok kon lewat Pak Kangko. Makane aku Buatan nek Mbah Rasim iki pemaring apa-apa, menehi apa-apa kuwi dilambahi rasa ikhlas. Nah niku lho. Wayangan bengi iki nek ana panjenengan ikhlas kok karo wayangan to, Sa? Nggih, saestu. Dalam waktu singkat loh Pak Kangko. Dan beliau juga tetap ya Pak Kangko, saya juga kok ya isih ditresnani, masih boleh sowan, masih boleh saged sowan sederek keluarga sedulurku wonten pojok watu wis ping 3 menika. 3 kali ya? 3 kali ini luar biasa. Muga-muga dulur-dulur kabeh paringi sehat. Amin. Gagas waras bahagia wilujeng selamat sedoyo. Amin. Ya, kok semangat semangat luar biasa lho, Sa. Walaupun hujan turun ning tidak menjadi halangan, ning mujudake berkah saka Gusti sing diparingi masyarakat mriki. Enak niku dasare panitione cantik-cantik sedoyo. Panitione niku cantik-cantik enem-enem sedoyo. Nom-nom. Ya, enem-enem tadi udah foto juga matur nuwun itu juga. Kalau panitianya itu enggak sakit-sakit bocahnya kan memang harus yang enom gitu. Iya. Enom iki luwih sakit kabeh sok kelakon tuh film kerjasama bisa sing kerjasama sing SEU karo sing enom kabeh. Nah, sok kelakon ini luar biasa. Mbak Rasim kalian panitia lan Bapak Ibu sedoyo menika pinaringan silamit wilujeng kelancaran nganipun gelar kabudayaan dalu menika. Amin, amin ya. Seneng kula saking mriki Pak. Nah, iki agenda setiap tahun bakal diagendani dene berjalan Mbah Rasim, didongakne Mbah Rasim tetep sehat, panjang umur, rezekine saya kathah. Allahumma. Amin. Beliau niku orang yang sangat berpengaruh tapi nggak ngetok-ngetoki. Luar biasa. Jadi siapapun sangat mengamati lah. Kula niku ditonton Mbah Rasim di BPSDM itu kilang itu aku nggak sadar gitu, aku nggak enak aku Mbah Rasim ternyata nonton, berarti beliau itu kan memang dari atas sampai ini banyak observasinya gitu. Iya, yang jelas silaturahminya beliau, kenalane beliau ini pimpinan saka pusat sampai bawah ditresnani kabeh, termasuk seniman seniwati yo diuripi dikukup ini menjadi Mbah Rasim. Mugi-mugi dados berkahipun panjenengan Mbah Rasim nggih kathah ingkang tresnani. Nggih termasuk kula nggih tresno sanget. Tresno sanget nggih. Ya iya. Ditanggap setiap tahun nih. Gitu piye. Ya aku nek lagi tanggap mung luwak ning omah sasi iki yo sasi sepi yo sa. Sasi sepi
Jadi menikah nek mau tentang Mbah Rasen nggih mung tinga tingu. Ketek ketuluk gitu. Kalau kayak apa? Ketek ketuluk. Ketek ketuluk. Ya kaya kowe tinga tingu. Ya, aku ketek. Hah? Ketuluk tuh diapain? Ketuluk itu ada ambil muter lho. Oh iya kena. Kena terus golek isi mulut sapa? Oh, sapa sing gelem nulup aku? Sama tawa. Nek yo apa-apa wong dagangan ya saya. Lah iya. Ya orang duwe bojo sih lega ya bebas. Lah niku lho, bandel tenan kok. Pokoke sik orang-orang 90-an iki rada do bandel, ora do payu-payu mbuh ngopo. Termasuk kowe kok payu ya, Sak. Mungkin sing kuasa, mungkin sing gawe urip kuwi mencarikan jodoh yang terbaik untuk kamu, Sak. Mungkin kok menawa jodoh kurang lahir, Pak. Loh, jodoh kurang lahir kok sih. Lo kan enggak tahu, sing jodoh kurang ngerti cinta itu buta. Ya, cinta itu buta kok butane gawe kowe. Ya, jodoh orang tua menawa jodohku ya isih ning adoh parane ning benua lain gitu. Ya tidak kalah semangatnya, Sak. Sampeyan manangan sakit to. Ibu-ibu ke lho. Ibu-ibu. Aku payung. Terus turu panah pokoke wajan pokoke gitu untuk sirah. Semangat selalu ya Bu, sehat selalu ya Bu. Nggih, ingkang padha mirsani wayang kula dongake sehat sedaya. Nggih, anak putu paringi sukses sedaya. Sugih madikil-dikil. Ibu luar biasa. Nah, Nggih. ini ada permintaan lagu, Sak. Lagu napa? Nah, aku ora iso maca ya wajan iki. Oh, nggih. Kula macane. Macane wow. Apa sing kene apa? Nah, Tanggal 16 siji ere 20 enem. 26. Tahun 2026 Ora 20 kira enem likur. 26. Kepada Bapak Dalang jang ada di atas sana. Di atas panggung. Di atas panggung. Panggung saja. Penggemar wayang kulit saja kirim saja itu saya ya maksudnya. Ya. Ejaan lama. Ya. Kirim nawala untuk Ning Elisa saja suka sekali sama Ning Elisa. Besok kapan mau ngundang Ning Elisa? Asli betul. Nanti mudah-mudahan malam bisa apa kok bisanya? Bentar susah ini. Kalau tak lempar kowe aku bingung nek maca. Ini awal gedrik apa Latin apa yang Elisa asli saya setiap nyetel seneng wes kuwi lah. Terus iki kok tak golek. Semoga sehat selalu. Saya kirim enggak tahu ya tulisannya. Uang 100.000 minta lagu Gubuk Asmoro yang nyekar Ning Elisa. Sesi Deman yang nyekar Ning Elisa juga. Oh iya, berarti sak lagu seket. Ya. Seket. Ayo. Sak lagu seket. Tadi juga dari Pak Waris Sugiono Surabaya nonton. Pak Waris. Podang Kuning. Juga menyimak banyak sekali yang ada di YouTube. Mbak Elisa juga di TikTok, di Sulawesi Indonesia juga menyimak. Oke ya, Sak. Oke. Sing mobil sing disike. Yang Sasi Deman apa Gubuk Asmoro ning? Gubuk Asmoro. Gubuk Asmoro. Ya. Iku akan disike. Sesa. Di sini yang ditunggu-tunggu tidak hanya Dalang Kangko dan tidak hanya para presiden dan penjenengan. Yang ditunggu juga Janokone Dwijolaras Indonesia Mas Ardi. Oke, Mas Ardi. Mas Ardi mau sore wis dijak foto karo penggemar luar biasa. Luar biasa ya, setiap itu punya fans masing-masing. Edi, ketok nek anmu gak kene di. Oh iya. Mas Ardi. Ya, ngewangi bawa kita sithik ya, enggak bisa. Ya. Mau mung sifatnya penggemar, mau tak foto, tak upload di bayo do geger kan. Geger ya. Geger Karena tampanannya Mas Ardi.
Ora iso bedane iki mung penggemar iki piye. Ya wis kene. Tapi juga masih legan kan? Masih legan ya. Nah, ben ketok sapa to Mas Abdi iki? Ya. Nah, ya. Terutama para kaum-kaum hawa iku gua lah mulai Abdi seramu. Itu kira-kira Yosua Pinten. Kok Yosuane sing 50 munggah? Sapa? Yang nyari Mas Abdi itu. Oh, mboten kata sing nom-nom mau. Mbak sapa Mbak Vivi? Teng mriki mboten Mbak Vivi. Fansnya ya. Jadi, Renadi, Renadi. Terus. Orang piye-piye aku mau nuruti ibu-ibu karo mbak-mbak. Mungkin Mas Adi diunggahne teng panggung nggih Pak Kangkong nggih. Aduh jawili aku ngono dadi godhong telo wae iso gawe lega. Lek tak kon ngabeh iki mung gawe legane sing padha ngersani. Ngono sa? Bener. Nah, tidak ada unsur apa-apa. Madhep ana raimu iki bisa ngomong akeh. Nah, orang sing enggak anak ini juga yang di TikTok juga ada di YouTube banyak sekali yang ingin tampilnya Mas Abdi Kape ngono karo Niken Salindri. Niken Salindri ora iso begitu. Yes, jangan khawatir. Tadi yang diminta Bapak juga ada Lili Cumbe. Lili Cumbe. Nah, ya sama kanggo para penggemar-penggemarmu di sing bengi iki uga pirang-pirang ana sambung bluro. Sugeng dalu katon sedaya penggemar Bicara Indonesia. Sugeng lesane Udah gitu toh. Kalau cowok tuh ngomongnya dikit tuh malah ketok gantengnya gitu. Iya. Ya, cool. Cool iki dingin iki sa. Hah? Cool iki dingin. Ya, emang kayak gitu. Kalau semakin dingin gitu gak pakaian ngamet-ngamet gitu itu makin perbawanya tuh banyak. Oh, gitu. Semakin dingin mau wedok semakin penasaran. Ya. Nah, kalau panas ini yang apa yang betul? Oh, malah panas. Ya. Kalau panas tuh butuh proses Mbak Rasi. Jadi ada proses deket dulu. Ya. Tatap dulu. Pegang tangannya. Nah, itu baru ada mulai ada kehangatan Mbak Rasi. Ayo Mas. Nah, kita sagubian tampil. Nyingkar nyingkur meneh. Jadi, nanti iso ngobongane. Nyingkar nyingkur. Ya. Nyingkar nyingkur. Bebo saurunge munggah ini dijak foto karo sapa karo cewek cantik mau di. Supir lho, Pak. Niku jenenge Mbak Vivi. Mbak Vivi. Ada nggak Mbak Vivi? Nah, Itu. Ada. Mbak Vivi. Apa gitu? Nah, itu penggemar juga loh. Mas Adi, Januari J-nya apa? Mbak Vivi gitu. Apa? Januari J-nya apa? Bisa lu ngerti? Jara umum. Ya. Jadi, wiwitane nyingkar nyingkur. Ningsong engkelmu Mbak lihat sini loh. Dalam tangan lihat sini loh. Datang aja. Mainnya nanti. Dalam tangan gitu aja. Lelampahan tangan sedih.
pancen dudu wiraswara sa. Dudu dalang iso gelem mengadeg, gelem nyuwara wis luar biasa nilai plus. Nah ya no. Heeh, bocah kesehariane ngono kuwi ngur meneng ae. Saiki tak takoni, Di, Bukan Pak. hubunganmu karo Niken Sandri iki piye ya? Ayo, kita jelaskan. Yes. Ini pun dia tuh Pak, pun di Ah. kasih kali buat Niken. Ah. Amin. Kakak Adi ya? Iya. Kakak berarti. Malang. Oke, keluarga kakak adik. Mana ada sih zaman sekarang katanya kakak adik sahabatan, nggak ada. Cowok itu kalau dibilang kakak adik atau sahabatan biasanya tuh ada rasanya, tetap ada. Oh gitu. Nggak semua orang kayak gitu. Ya. Loh, Mbak Vivi nganti direwangi kan Mbak Vivi lae ora tau nonton wayang. Ya ini iki biasane turu wisan. Kenapa nganti saya ini sih melek nur pengen nyawang kowe di. Dari pundi, Pak? Dari Semarang lho, Di. Semarang ya Pak. Semarang Mbak Vivi. Nggih. Pundi? Mau kuliah atau dia enggak ya? Wow, Mbak Vivi mau ke sini? Mbak Vivi boleh naik dong? Boleh dong. Boleh. Oh, bebas mau. Oh, udah. Oh, ya. Mau ya. Tadi berarti aja nanti saya beca. Oh ada satpamnya. Nanong. Tulus hatianeku Bukas moro. Kanca-kanca, tepuk tangan buat Mas Adi kita. Ini Pak. Oh, gua sih loh. Iki nek apa? Tuh ada bikin buah tangan. pasti kosong pergi mau. Si, kosong pergi sih. Dari siapa untuk siapa? Ada Siapa suratnya untuk siapa? juga. Karena jari ada kotanya barang. Buat cewek atau buat cowok? Lah nggak tahu ini tasnya tas cewek. Tas cewek ada pasmina juga. Iya. Di tulisannya kan nek kosong kok. Ibu. Belana. Atau ini jadi satu sama surat ini tadi. Enggak, sendiri-sendiri saja tadi. Banyak sekali bingkisan-bingkisan yang dikasih kepada Bintang Selaras Indonesia dari penggemar-penggemar dimanapun berada. Oh, maaf ya. Nah, itu tiga ini sopo, terus sopo, aku kan orang muda, aku mau sani sing mari ini lewat Oke, disebut. nanti dikonfirmasi aja ya. Oke. Nah, informasi ya, oke. Nah, Ya, nanti biar dikonfirmasi yang Halo? mau memberi aja. oh di Mbak Elisa. Oh, buat Mbak Elisa ini, buat Mbak Elisa ya. Nah, ya, terima kasih. Temuan Jolo Sampi. Ah. Gubuk Asmoro kita. Nah, isinya apa sih? Jari barang loh ya. Oke, dia kalau dibuka prok jadi apa? Nah, ya. Kok ini ono katok banget. Ini kan aku minggu saiki. Iya, iki ono. Kali ini ora gimana ae. Pas ya, Pak ya. Kira ya pas. Ah, pas. Kok yo bisa ya menaksir ini kakiku seberapa? Lah ya kok iso pas dawa nek barang ya. Apa meneh? Coba cari ya. Oh ya. Wis monggo tekan bingkol tok. Ini kayaknya ya sampai. Oh ya. Ya rodok agak naik nggak apa-apa. Ah, agak naik. Sini. Oh ada kebaya juga. Kebaya. Wah. Gamis. Ah, ya. Luar biasa. Oke, terima kasih. Saya terima Pak. Ah. Kalau sak tase lo. Oke, matur nuwun iki kula tampi. Iki tenanan ora iki? Tenang. Tenang ya. Lah biyen ning mburi mau. Niku buat Mbak Elisa. Ya. Oh, iki. Oh. Kiko tak ndonjo aku nganu ya yo. Tiba-tiba jatuh cinta ngono. Ah, pokoknya terima kasih atas kalian hasilnya. Luar biasa. Oke. Mas Adi sampun nggih, Mas. Terima kasih ya, Mas. Mas Adi. Nah. Iya, lu klarifikasi no. Oh, nah. Ya. Nek panggung iki mung dunia sandiwara. Wong foto kuwi mes dudu urung karuan kuwi meni cedhak karo Mas Adi mergo penggemare pirang-pirang. Oh. Ya. Iki nang Nganjuk wae disusul penggemar-penggemar saka Jombang. Wah, Nyewa elek Mbak Isa ngusul Mas Adi. Saka Bandung
Jawa Barat kuwi nyusul nang Ngawi kuwi mung nyusul Mas Ardi. Ah, luar biasa. Ya ampun ya, semakin ngeremboko. Yang jadi penggemarnya Mas Ardi. Nggih. Nggih. Gubuk asmara digarap tayub. Nah, coba kaya apa? Nah, katur sedaya para pamirsa. Nah. Ya. Esok. Nah, ya. Lah ya kasih sukelingan.
Sampun Katuraden. Mbak Nisa, ini ada sumbangan Paranggono juga dari Bluro. Oh iya. Saurunge Mbak Eka uget-uget ya kancane ya, Sa. Siap. Ya, Nduk. Tampil mukan Nduk Sayu. Ya, supporti cara Bali no. Ya. Mari-mari berdiri. Ya, aku lali jenenge no. Ya. Kita koni meneh. Ayo, mari-mari berdiri Paranggono domestik saka Bluro. Yuk. Dua Sayu. Nggih. Bapak ini anu iki gampang lali. Monggo tahun kepungkur nak sampean yo ning kene ta? Nggih. Asmane sama sinten namane siapa namanya? Nggih, tekanake nami kula Dia. Dia nggih. Nggih. Oh, Mbak Dia. Sekolah wonten pundi? Sekolah wonten pundi, Pak? Ini, Pak. Lagi SMA apa SMP? SMA. Oh, SMA. Nggih. SMA negeri. Lah kok salah kok. Kelas pundi Mas? Itu Mbak Elisa. Itu bibit unggul dari Kabupaten Bluro. Lolos ya? Betul, Dea ya. Ya, sekarang berarti usia berapa ya? 14 ya? Oke. Kayak tahun lalu ingat nggak membawakan lagu apa? Enggak. Apa dulu? Pulau Tambah. Apa? Pulau Tambah. Pulau Kapan? Iya. Oh iya, kalau yang kali ini mau mengaturkan lagu apa Mbak Dea? Tentang Pulau Banjar. Jasa Gula Banjir. Oh ya, belok barang ya. Belok barang. Oke, coba. Belok. Tentang Pulau Banjar ya. Coba. Wah, luar biasa. Nah, ya, terus yuk. Iya. Ramun Aso, angkat 1 gram. Nah, Kamu belum punya pasangan. Nah, ini sebuah yang sukses untuk cari pasangan ya. oh, Nah itu kalau kamu mau mencari apa orang yang mencintaimu, nah itu kata-katanya itu apa kan dicoba kali kedua.
Setiwati setiap tahun muda ini suaranya saya semerah Mbak Elisa. Betul. Ya. Berarti ini mudi lek sinau temenanan. Nggih, Lek. Nggih. Semangat terus. Nano ya. Jangan putus, ditambah terus. Ini lagunya dipanggil apa? Ya. Nah, dulu oke. Ya. Senangku. Ya, maka buka dulu. Udan tuh dicampuri kalau angin subribit mulai. Yo sah. Iki sah. Iki sapa hamba Allah paring karo nduk dia. Lho bukan apa-apa ini untuk sendiri semangati. Ya, siap. Ya. Ayo, dilanjut nanti kan nduk. Ya. Thank you.
Mbak Iya. pengen jatuh. Mbak Dea semangat terus ya. Kasih, Lekas dulu, lekas dulu. Kemotong. Enak badannya ini dibawa tadi dari hamba Allah. Ya. Anak-anak sisa, Eka udah dengarkan yuk. Situ. Ya. Cewek gaul, krungu gane Eka ugat-ugat ya. Ngaten, Duk. Ya, yuk, kondo-kondo. Ayo, Mas. Ya. Cewek gaul, yuk, Eka ugat-ugat yuk. Eka orang sakit. Alias Eka ugat-ugat.
Kok sederhana bae. Nggih. Ning iso menghipnotis penonton sakmene kae kabeh nyawang kowe. Saya mbae sing arep dhewe iki ngerokok saya banget. Sabudi. Nang dhewe iki lho. Iya, Jan. Ayo. Biru lho. Iki ora cepeke ame carane buyutan kuwi. Ora mau biasa wae nek sing adekane saiki kok biasa ning ngerokok. Ini. Bareng pesen joget kowe karo nyawang kowe. Kowe ketok kata nggih. Kebae wong kulen rek karo. Alah ya. Berarti kowe iki nak jantung nuwun sewu ya. Nek mun joget sederhana, bentukmu ya mung kaya dangkel jati. Aku gak penak. Lah apa? Sinden didhawuhi Mbah Rasinen. Rasim, ora nganggo men. Lah iya. Rasim tok nganggo sini. Sing ngomong sapa? Awakmu nganggo men. Aku kok. Heeh. Sopo? Lah iki mau rasimen. Lah iya. Lah ya, salah. Aku sapa sing salah? Awakmu sing salah. Awakmu Ora nganggo men. ora ngomong. Nganggone plus. Ngomong plus. Plus dari sebenarnya tau ngerti gak nang. Iya. Mbah Rasin. Rasim. Mbah Rasim. Kowe ora wis ning omahe to? Sampun ngipun. Alhamdulillah, kan kula wau saking Sragen, terus jam 8 wau dugi petengan wau. Kok petengan? Ala sak derenge iku ora petengan. Padangan. Padangan aku kono jam 8 wae. Wis peteng. Oh, petengan dari tengah mana petengan? Petengan. Terus 12. Belas. Terus ke daleme Mbah Rasime. Wah, luar biasa. piye? Saya elok, mau pendopannya anyar. Susun kayune padha kaya nggonku. Wah. Tumpuk sawan tok tadi. Biasa. Omahmu tumpuk-tumpuk sawange. Nggih. Apa sing mau pelakon ya? Pelakone iso. Hebat. Nah, ya luar biasa. Mbah Rasimen. Rasim, ora nganggo men. Lah ya Mbah Rasim. Mbah Rasim ini ora arogan. Selalu ikhlas memberi. Ibadah menjadi nomor 1. Betul. Mbah Rasim. Rasim, ayo. Moga-moga tambah rezeki, panjang yuswa, sehat selalu, anggone dono rasa, nyeneng-nyenengke keluarga ageng pojok watu. Sing disenengke muga-muga tansah semangat, tambah sehat, anggone tetanen yo tansah dadi kasil sing apik, sing barokah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Aku sowan rene mau rada amel-amel lho, Biung. Kok agak aman ini kowe berarti wis piro to? Sampun kaping 3 menika. Ping 3 iki ya? Nggih. Lah ya mesine apa kok dalan rene? Kok dadak amang-amangan ki apa? Amang-amangan ngaten ceritanipun Pak. Sing pertama nika. Sing pertama lek enek kejadian banku bocor. Ngarep sing kiwa. Sing keloro banku bocor sing mburi tengen. Aku karo mangkat sing ketemu opone sing bocor ya. Terus? Wedi aku mangkat dia ketemu ning daleme Mbah Rasim tenan. Sing bocor apa? Amisal kuwi bedah tak sebenarnya. Ya apa sing penting Terus enek kejadian dadi teko kene iki anggone foto Mbah Rasim daharan kata aku seneng. apa sing senengi? Makmu akeh dulu sene foto nek jalanan nek sego aku seneng. Makmu akeh kamisalku gak sedeng sampean. Ngono. Perkara umahan kakean. Nggih. Berarti yo jangan desa ki malah disenengi wong pirang-pirang kok. Aku mau mangan nganti mbok pindho. Nggih. Kok nek nyugoto luar biasa. Leres. Awake dhewe koyo dianggap tamu ki dianggap raja ngono. Nek anggone Mbah Rasim iki nek wis rene wis kaya dibulure dhewe. Iya. Jenengan tau tak dioleh-olehi pipo gading to? Betul. Nah, nggih, kula mriku wau iki aku madake. Apa? Ya karo dangkal jati mau lho. Sing kok lingguhi lho. Nggih. Nek jangkel jati kono pirang-pirang. Kursi sultan. Kok sih sultan. Kamar mandine kok. Selang tok rene ciduke. Sampai nganggo shower kok. Nganggo shower lho. Shower. Shower. Kamar mandine nang pase. Lah ya. Yang Rasim, matur Mbah Nuwun Mbah Rasim. Nggih, kiai ya terus nggani. Nganti padang nganti selesai. Nggih. Dia nyambut gawe kerepotan kesibukan ini. Dan Mbah Rasim mau ning Jakarta begitu ditinggal, prung.
untuk menyenangkan warga masyarakat Pojok Watu mongko sesuk-esuk kudu bablas nang Ayu Jakarta lho kaya ngono kuwi lho luar biasa kesibukan yang sangat padat iya sing ora ninggalke karo nggone dhewe betul tetep iso nyeneng-nyenengke karo keluarga ageng kene iya sowan ana kene iki sok harapanku harapane muga-muga iso nggawa dangkal jati kowonen nggawa terus aku dikei besok nggawa kalimo wah ini syaratnya itu sungginen dhewe ya makanya sukses selalu untuk beliaunya dan semua warga masyarakat Pojok Watu ya Kak amin nah nyatanya udane kaya ini masyarakat tidak beranjak dari pelenggane podo tirakatan besok kami antusias ya Pak ya kabaripun sae alhamdulillah pripun kademen ora apa kademen kok ndang gawe kopi ana nggawe panen jagonge gak nek kita ya Memono kembang sing mawa donga kanggo masyarakat Pojok Watu. Kembang mawa donga. Ya. Kabeh donga iki becik patel linambaran rasa ikhlas, insyaallah Gusti ngijabahi Kak. Nggih. Nganggo tembang apa? Tembangipun nggih menika napa pocong nggih? Pocong. Nggih. Nggo sapa iki? Nggo Desa Pojok Watu apa nggih Pak Rasim sih? Derek kagem sinten yen? Kanggo sing biayai bengi iki Pak Rasim sih. Oke. Ah ya. Sepotane kita suka orang tua maca lho. Nggih. Ya. Bismillah. Mira musik Sing cerdas lulusan isi Surakarta iki yo kudu berani dan bisa spontanitas di panggung cerdas. acar ya metu kuping barang. Anjar cerdas iki. Nggih. Piye? Sintaniku Terus Rek gondrong katon mrabu Rek gondrong iki rambut gondrong. Terus Mbak Rasim asmanyo Esemetan juarei semeran dilei. Iki biasanya nek tak kembangke pocong ngene iki tahun dingi Mbah Kasim iki 500. Lah tak ora duwe aja kuwatir karo Mbah Rasim. Eleng-eleng dingi yo nek pamane dikasih itu kan awake dhewe kudu nulis nggon patu. Iya. Nek omane awake dhewe kudu tulis nggon banyu. Lah Mbah Kasim itu ngono lho. Dingi 500 Mbah. Ayo, Kak. Ayo Mbah Rasim ning ngono kae lho. Nggih, saniki nggo terusan jenengan kuwi iso nonton repot. Kenapa? Oh tahun ngarep. Oh iya. Wis jaminane tahun ngarep. Ya pemain tak DPC engko pemain ben kelali yo. Ya kenali nggih. Esemetan juarei. Nano. Sumbasen mugi bagyo saratomo yo. Amin. Ya, iki sinden luar biasa lho Mbak Rasim. Salah spontanitas iki gawe tembang yo angel mergo gawe tembang kuwi kudu ngerti kulon sukon. Anjane sowan rene iki wis dadi kelanganane kok. Hah? Kelanganane kok. Kelangan pada kewan iki. Aku suruh Nah, ini desane Pojok Watu, kepala desane penjane Mas Atok Setyo Utomo. Nah, Mas Atok Setyo Utomo. nggih. Ya ini nggih rawuh. Nggih rawuh. Nggih. Oh nggih. Patok jenengane nang pundi? Kangkung jenengan sakjak mawon. Oh nika ngagem peci nika. Nggih, Mas Atok. Nah. Sinten niku? Kemarin pada takon terus. Sinten niku terus? Sapa to kae? Coba to kae? Sapa yo? Nah, ya. Ayo sing kembang iki
Sing dene Pak Kantor sing sakit sakit lho. Suarane kaya ngono sakit kuning sakit ayu. Iya. Polamu sekarang sampai yang minta double kan. Nangin ini ya tidak ngendok. Ini wanita semua hai. Oh semua hai. Cinta niku terus. Niku. Mungkin maju kapan Lugu, ini yo dari Pak Desa ki ora entuk aneh-aneh kok ya melu patok kuwi. Prasojo. Heeh, ya. Patok, patok. Patok asmanyo. Pimpinan ing desa mriki. Nah, ojo watu. Ojo watu mugi alis ing bagian kamera diarahkan kepada Mbah Rasim. Men wong sak dunia ngerti sapa to sing bengi iki mensemposori utama untuk pagelaran. Luar biasa Mbah Rasim, kula nyuwun tepuk tangan kagem jenenganipun Mbah Rasim. Kiyaine kok kagem disebut lho beliau biasane. Heeh, karepe ngono mau disebut mau disyuting. Ning masyarakat sak antero dunia pada menyaksikan kan Udawara 2000 lebih pasang mata sing menyaksikan lumantar live streaming YouTube Dujolaras Indonesia kaya ngopo to wujude benderane Mbah Rasim. Oh ngono. Ireng. Ireng tapi manis. Ya, benane kan kamera. Kamera nih guys. Sotek Mas. Mbah Rasim yanipun. Pahlawan masa kini. Pahlawan budaya. Lestari budaya. Kemangnya dibantu apa Kak? Derek gomngan tentang bukan apa Mbah Rasim. Boten. Boten ngakake. Nggih. Napa derek ngendi? Niki assalamualaikum Waalaikumsalam. Juru masak Yuwa Gending Langgang Kapan Bali kali ninggalkan tresnan sampun dipun aturaken. Kula Mbah Woto mugi pangangka tambah sehat pinaringan rezeki ingkang kathah amin. Barokah mekaten doanipun ibu-ibu juru masak lah. Juru masak iki mesti diaturke pamundhute ninggalkan tresnan karo Mbak Elisa karo Salaso. Nggih. Uga menika saking Assalamualaikum mangangka tumpuk monitor saking Surabaya Mas Ilham go Pak Wari Sugiono ingkang mapan wonten ing Surabaya. Mas Joko bilang kenceng derek nyimak Mas Dalang nggih. AM Mania, Angel Mania. Saka Jakarta Mas Sukri Hola Joko nyuwun tampile pengendang wedok Dujolaras Indonesia. Ana ya, ayo aja. Pengendang itu. Ana pengendang wedok. Iki pesane Mbah Rasim nggih. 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 Mare anu adek Lili. So, Lili. lo Liliput. lili cumpe to. Ayo. Saya punya ini apa ketimu dengan mereka di tumpe. Jendol aja. Nah, ngendangan dulu. Nah, pakai rangsa kebiaran. Nggih, matur nuwun, boten saged kula waos sedaya pamundhutipun kuwatasan sing nyuwun lagon langgang sithik, mengko dibagike sandang dute Kak. Nggih. Mau ana sing nyuwun lagon podang kuning. Podang kuning nggih. Nggih, penaturaken uga Mas Tarno Tania Jaya ing wonten Jakarta. Ugi kanca-kanca PBKD penggemar wayang Ki Jogjakarta dimanapun berada. Salam kantun kanca-kanca BMC yang ada di lokasi Wayang Mania Community. Anak-anak wedok sing ana live streaming Gergita Rahma, Fani, ya Landi Oliani, ya ayo. Mereka saking mbak panitia. Nggih. Wonten sawer kagem Mbak sing ngendang. Oh, ada. Nggih. Jeneng Mbak